amal mboten gitu terus pundi diniati ngamal ingkang sae. Allahumma menika sampun pinten-pinten kawit kathah jaman sakniki niki jek meneh kok ngamal wong niate gak ono. Mugi-mugi mawon kula panjenengan pinangannya sakit istiqomah. Zaman sakniki niki kathah ngamal ning sepi kalih niat. Ngamale kathah ning niate mboten wonten. Niat kangge Gusti Allah niku mboten wonten. Iku kangge remen-remen mawon. Pancen marane urip kaya ngono, semene urip kaya ngono, rumangsa penake urip kaya ngono. Ina kadang wis kadang yen kathok ketinggalanipun zahir niku kados tiyang ingkang ahli ibadah kangge Gusti Allah. Ning hakikatipun namung kangge nggih derajat piyambak. Mila warisipun gesang niku dos pundi? Warisipun gesang menika Gusti Allah sampun maringi pernah piyambak-piyambak. Ana sing dadi wong tani, ana wong sing dadi pedagang, ana sing memang keahliane piyambake niku mulang, ana sing dados polisi, ana sing dadi tentara. Wanek sing dadi kiai, ono sing dadi santri. Niku pun pernah sing pun dikersake dening Gusti Allah. Lajeng dos pundi kewajibane namung kula jenengan lenggahi panggenan ingkang sampun pun kesaken dening Allah kula wangkane lenggah sing sae. Nek umpama nonton dadi wong dagang, niki pentingnya agama iku yo dagang ning dagang sing bener sing apik. Aja ngugek anak liya. Nek umpama dadi wong tani yo dadi wong tani gak apa-apa. Sing penting dadi wong tani sing bejo donya akhirat. Dadi wong kene ora apa-apa ora larane wong kene iki. Ning dadi wong ora duwe sing bener. Sabar nrimo wong ning dunya mung sawetara. Nek dadi wong sugih sae banyak iki mung dikersake dening Gusti. Nek yo dadi wong sugih sing tegese apa sing gedhe syukure sing akeh sedekahe bantu karo tangga teparute kanca lan sedulure niku mawon mboten kok wong sugih kon kere mboten utawa sing kere kon sugih mboten sing tani ganti dagang ning dagang ganti tani sing tani ganti nang kantoran mboten wis sak nggonmu sing penting kowe apik lakumu nang panggonanmu diri-diri. Dadi wong bodoh niku nggih mboten awor. Ning dadi wong bodoh sing bener. Tegese rumangsane bodhone yo ngaji. Golek ngerti ben ro dalan endi sing iso nuturno ati nang Gusti Allah. Dadi wong pinter niku nggih sae. Nek yo tetep ono kewajibane wong pinter, tugase wong pinter, mulang merukno nuturno wong sing gak ero, nuturno wong sing ora pinter. Kabeh bareng wong pinter karo bodoh niku nek gandengan tangan niku tekan gone bareng. Ayo tak tuntut. Contone kalau dene wong sing melek. Pripun nuntut karo wong pinter. Niku tekane pinggir sami itu. Sami. Pancen kewajiban sing dadi wong melek ya kudu nuntut wong sing ora. Sing ora ono ya kudu njaluk dituntut karo wong sing ora. Aja kemaki dadak blasak dhewe
mulai ketabrak truk dan mutar. Ilo orang ucapan setuju gitu yo. Kadang kawis niku kula piyambak. Kula niku lak boten pinter to asline. Udah ini di motor-motor niku. Ane dipitoyo kali tiang kadah ken ngomong tiang ayo wis sak isane artine sak tek ilmu niku lho sing ora sepiro niku mau kanggo ngrumat tiang kadah ben opo ben padha dene dhewe bareng nang swargane asline kula tugas kula kepung niku kula boten dadi DPR sing kudu bicara soal aturan undang-undang mikir kita kuboten kula boten dadi pejabat pemerintah sing mikir rakyat sak boten presiden ya ora bupati ya ora lurah mudin RT RW ora nek wis kula niku sering ngomong soal negara ngomong soal undang-undang kula pikir kok kaya ngoro wong dudu gaweane kok niku kadang-kadang wis dodol tok-tok ning pasar ngono dadak ya ngomong ke urusan ujapan iki negara kok kaya ngene iki presiden ngene apa ora wis kok rasa kakek penting semua dodol tok-tok ku dijejer ngono wae yen ora ibu buaya kaya ibu kula niku ngoten niku perasaan kula sakniki mulane kadang akeh kangelane ning ora ono gawene iso ngoten niku mergo ngomong tandan perkara sing dudu jejibahan. Bocah-bocah sing cetok sing wayahe sik sekolah sik ngaji sik kuliah ya wis ditekune sak pintere nek awakmu wis pinter bisa manfaati nang awakmu dhewe ya iso manfaati nang wong akeh ora kadek reka-reka orang-orang malu mau ngasal mau gawe ramen ning ora ngentasi gawe malah dia kira kecekan kikir jagate ora ono putus nggih saiki ya wis kiai wong kiai ku putusan mulang santri asli iku siji-sijine dititi apa bener wis loro wajib dadi wong angon kebo apa wong angon wedhus niku wajibane mung niti wedhuse sing dadi ngon-ngonane niku siji-sijine waras ora mangane doyan ora wis mangan po durung wis nubi po durung wis mlebu kandang po durung wis dadi wong angon rek-rek mikir urusan tekan gede ngono temen suarane tunggu kaya ngopo ya ora wong sing ngrungokne semoga kula jenengan iki saiki bali nang panggonane dhewe-dhewe sing dadi wong tani lho nek ana wong dagang yo ana wong dagang iki kaya ngono wong dagang ngene-ngene lah kok ngerti wong kuwi wong tani ngerti urusan dagang wis rasa melu urusan udah malah beruti pasar dan tadi dan macam lambitin support dapat malukan ganti sing kagok wis macam sedino empat mulai sarapan mulai makan mulai kesatu tangi anggur di mulai sajadah di sambil makan di masjid jamaah mulai mati umur khotimah merasa ketik sekali iki piye nopo dolar muda ngantar 15 kowe dolar segeleran duwe ngurusi dolar wis ora sak penting sing ora ono dhuwit ora kaiti guri omah kena ditanduri apa kalau goriwit ora iso mangan jajan nah ya kuwi jiko ora yo wae menawa jaman poso serasa mikir neko-neko ini gue resok buku sadar anyar, lambi anyar, sarung anyar, gue rajo nong awal. Tidur orang sing awal sebejane. Dua apa yura apa. Lihat cara
Abu Nawas itu menurutnya Abu Nawas yang buatan versi single sebenarnya Abu Nawas yang itu orang satu kusano Moro Luni Rojone ini udo para mungkin ini amat coba udo nah kalau buatan gajah kenapa ini panjang buatan kersa diudani kalian ulang gitu itu pakai ulang saya itu pakai satu mulai kalau ngomong suge kok medil karet terus kalau ngomong itu dua itu pakai satu kan dan yang penting nek jadi wong sugih nggih sae uga sing wong sugih sing gedhe sepure maknane kon ngerti karo wong sing ora dadi wong kene ya wis dadi wong kene sing sae nek ana wong apa ditompo nek ora apa wis ora usah kala-kala mendadak wong kene kok muni-muni ya sugih kowe pergi cetil karet kita kan sesuk ning akhirat disetrika oh, kiri kok nek kaya ngono diwales. Ya, kowe kiri delok. Sesuk ning akhirat dadi jangkrik. Salah tak ning kaya padu kok isine. Mula ya dadi wong kiri ya sing apik sing nrimo sapa ning iku nek niku dodone wong nrimo niku blak. Wong nrimo niku nek umpamane kula dingkenke teng mriki ora kepengin ngalih. Gusti Allah mesti nggenke kula teng panggenan iki niku ora duwe kepikiran ngalih niku jenenge wong nrimo. Deleke Gusti Allah nang panggonan kene ya wis nrimo. Ya ana ae sing muni ngene, oh ku jenengane ora kaya ngono wong kudu wajib usaha. Wong iki ora kaya ngono wong kaji ki numpak motor kabul, Pak motor ki bayar ora mertuane. Bayar buat duit ora ndek duit terus ilang bayar. Mulane wong kudu nyambut gawe, kudu berusaha, aja dadi wong kere terus. Wong iki wong sugih kok cangkeman. Cara awake duit beres kan. Rampung. Bagian penting sing wong kaji kuwi wajib nek duwe nek ora duwe ora wajib goblok kowe ngono wae sing penting dadi wong kene nek nikmat kenapa timbang dadi wong sugih atine keprangsan kaya biapun kuwi dina kelayaban karo traweh tau traweh sepisan loro kang ngadok mulih benar dadi wong ora duwe beban ora ngurusi apa orang ngurusi apa akhirnya sekarang yang ngurus rebat apa saja tak sing bodor ning masjid Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mulai berterawih aku tadi ngelayan karuan kan rumah mulai nek menawa turahan mulai buka silakan ayo wis ora apa tinggal lutut kowe lutut betul gada lalu linting bako betul enten wae ya tegesan piye kena disambi ora ngerti ana dalane kok kowe kan penting sing ora nrimo wong nek nrimo iki kepenak ana umur kira-kira niku iki tiga dosa kan salah duwe anak loro duwe bojo ya Allah kula niku ayo lah wis dadi wong kaya ngene iki lho wong pirang-pirang wong ngaji lho wong iki maca apa iso kaya ngene nek kalah kali wong niku niki tiyang niku mboten gadah griya
Piyambake urip ing sak dalan-dalan pancen urip ning Sokro. Anake loro melu. Bojone niku sing ngawat-ngawati king sing lanang niku disangguk kene keban sing gawe geret Sokro ini. Ya Allah. Wono niku ya sok guyon bojone masyaallah. Ya Allah Gusti kula bedeteng niku lho katok cekak niku rambute gudul. Nah, nang yo reso nek cara wong saiki niku lek ana wong tukang potong jenenge barbershop. Nek rumah saku to shop apa bulane shop rambut. Yo reso ngopahi wong kanggo potong arek digudul. Ya, ngono iso gudul mbek bojone. Ora duwene ping Sokro goleki rasa ditutke anake melu numpak teng mriku. Karuan nek Mercedes ngono. Sokro. Kuwi ya Allah Gusti. Aku iku lho. Rumasane dadi wong pengen bisa kalah karo wong luhur. Nek Gusti Allah ora tumaitu, nek Gusti Allah ora tau maklah artine namanya jamaah. Teko syukur diselek, orang khawatir, orang mati gitu, syukur sih ada orang sopo. Astagfirullahaladzim, Gusti nyuwun pangapunten kula. Dadi dan kiai wis kalah karo tukang syukur. Lha saat iki sing sudah ngono pinter mendino gegeran terus karo bojone malah sing pegatan mergo gedhean karo mbok sapa meneh. Ya Allah Gusti, ngono kok yo urip kok ora tau penak. Duit ana omah gede sumbangan mangan apa kepengin iso karena ning warung bayar ora kurang. Lho ngono ku gegeran terus ana ora tau mulai kaya pan nyabu boning di. Nah, uang no kalah karo tukang suruh. Lu ngono iku kira-kira ana gunung jeblok mati bareng padha swargane anak sak keluargane. Alhamdulillah. Pengen kaya ngono. Ayo ora. Maksud dhewe nek umpama Gusti Allah wis nakdir kaya ngono kuwi garek nopo. Nek ngono seneng nek iso golek. Gusti Allah ora bakal nyonya maring kawulane. Nek umpamane Gusti Allah gawe manuk damel manuk peksi niku wis rezekine pun dicawisi. Mboten sakang ora manuk terus cilik semono nek umpamane macul apa ya iso. Terus kupine dodoling pasar kena armoni piye. Ora saking wong duwe ukara cilik-cilik duwi panggonan rezeki dia ya Allah mustaqarruha wa mustaudaha. Gusti Allah bermaningi tangan rezeki dia bagian sedelalai manuku karang duwe suwi iso pakurono mapure neng golek pangane dhewe di sing diseneng bebas ora ono wong nyeneng mapur ning desa kabeh mangan sak warege yo ento ora patek wareg mulai ora apa ono cacing ora ono pikiran lanjut cacing itu ora lanjut rezeki piye wong gone ning jero lemah karo ana ning jero lemah ngono ning daratan ngene kira ya iso golek tadah-tadah apa bapane ning golek kucahan kurang golek sido mangan kuwi buka kakek ya soalnya nyatane kok ya ora malah ning kono buruh pangane dhewe dadi wong nek umpama dadi wong kok dadi wong ora duwe niku teng mriku niku wonten seneng teng mriku panggonane gelem metu dadi wong sugih ya
wonten kenikmatan ten mriku nek iso nek urani sak nggon-nggone mula aja kakek kesaken sula pancen awake sing durung sempurna ngene dadi kawulane Gusti supados kula jenengan semerep pergi nopo semerep pergi niku atine diparingi padhang nek cara moto iso melek nek cara ati padhang njur ngerti iso ngrasakake bener lan ora bisa ngrasakake iki akhirat ora iki dalan anjot nang swarga neraka niku iso dirasakake nek pun kaya ngoten insyaallah selamat sing dadi padhang jagat ora srengenge ora bulan ora lintang ora senter ora listrik sing dadi padang jagat niku mung setunggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nggih bulan, Kanjeng Nabi niku nggih srengenge, Kanjeng Nabi niku nggih lintang. Nek ora bulan mergo tanggal tuwa ana srengenge ana lintang. Nek bengi ana bulan ana lintang, nek awan ana srengenge ora kurang padha. Mula wong sing kelan balik Kanjeng Nabi niku wong ora tau susah. Senajan atine nangis, ning nangis mergo bunga. Allahumma mula para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Kadang-kadang dadi mujabat ngenteni mundhake gaji arep bodho golek tunjangan ra teko-teko. Usaha nomor mlayu ngurusi werna. Urung ketubukan gajine medhul tunjangane medhul nyawane wis ora mula boten enten malih sing dadi seneng ning ati kejaba kok Kanjeng mula Kanjeng Nabi dawuh kowe lek iman ngandel mek Gusti Allah iku ora bisa tepak ora bisa sempurna ora iso tepak nek kowe ora seneng mek aku munggu nilai lemu seneng mek opo ae yo emon koyo niku lho Kanjeng Nabi niku kagungan nopo sedo niku namung nilar gantung setengah kantong niku namung ning gadeke klambi kering lho wonten iki mboten nate susah nggih penak nggih bunga niku isih mikir werna-werna niku nanti boleh dikaget wonten sahabat niku matur teng Kanjeng Nabi ya Rasulullah kula niku mboten saged nek bisa kali jenengan namun jenengan niku Nabi jenengan niku Rasul kula niku napa terus benjang dos pundi nek pun kiamat kula teng pundi jenengan teng pundi ya Rasulullah Kanjeng Rasul dawuh sesuk nek wis kiamat aku golek ana ning mahsyar ning mahsyar niku ning panggenan kubur tiyang sak bujur nek ditangeki kok kubur kiamat wektu gini wong saanane bingung kepau boyang panjenengan wis anak lali pak lali wong sing hamil niku sanalika nglairke mergo wis lali sembarangan iku golek slamete dhewe Kanjeng Nabi sing tampil teng mriku mangke nyelamet ning mati Kanjeng Nabi niku sing tampil teng mriku mangke dongake kabeh nek kowe ora iso kumpul tak iki besok sesuk aku golek ana nang pasar nek teng pasar kula mboten saged panggih jenengan Gusti Rasul golek ana aku nang mizan nang gone timbangan ngamal aku ngadepi timbangan ngamal atiku tansah duwe rasa aja nganti aku budal jegal sono kene sadurunge aku umat wis rampung ditimbang ngamale terus selamat Allahumma gini pun tinggal nek tinggal aku mboten pamit Kanjeng aku boleh ana nang sirat nanggone wot sing dibentangake antarane mahsyar tekan swarga sing ngisore neraka jahanam aku ning kono aku tuh Gusti Allah ora bakal nyon-nyon marang kawulane nek umpamane Gusti Allah gawe manuk damel manuk peksi niku wis rezekine mbok dicawisi
Mboten sakang ngelak manuk tercilik semono nek umpamane macul apa ya iso. Terus kupingnya dodoling pasar terus harmoni piye. Ora sakang wong duwe ukara cilik-cilik kok duwe panggonan rezeki dia ya Allah mustaqarroha wa mustaudaha. Gusti Allah bermaringi tangan rezeki dia yang Jadilalai manukku karang duwe suwi iso mabur ana mabur rene golek pangane dhewe disik diseneng bebas ora ana wong nyeneng mabur ning bisa kabeh dhewe mangan sak warege yo ento ora patek wareg mulai ora apa ono cacing orang ono pikiran lanjut cacing itu lanjut rezeki piye wong gone ning jero lemah. Karo ana ning jero lemah ngono ning daratan ngene iki ra ya iso golek tadah-tadah apa. Bapane ning golek ucahan kurang-kurang golek sedo mangan kuwi. Sing buka kakek ya iso ana nyatane kok ya ora. Malah ning kono burono pangane dhewe. Dadi wong nek umpamane dadi wong kok dadi wong ora duwe niku teng mriku niku wonten seneng teng mriku niku panggonan nek gelem metu. Dadi wong sugih ya wonten kenikmatan teng mriku nek iso nek murah. Sak uga-uga mula aja kakek gesah kersula pancen awake sing durung sempurna ngene dadi kawulane Gusti Allah. Supados kula jenengan semerep pergi nembung. Semerep pergi niku artine diparingi padhang. Nek cara mata iso melek, nek cara ati padhang njur ngerti iso ngrasakake bener lan ora, bisa ngrasakake iki akhirat ora, iki dalan anjur nang swarga neraka niku iso dirasakake. Nek pun kaya ngoten insyaallah selamat. Sing dadi padang jagat ora srengenge ora bulan ora lintang ora senter ora listrik sing dadi padang jagat niku mung setunggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nggih bulan, Kanjeng Nabi niku nggih srengenge, Kanjeng Nabi niku nggih lintang. Nek ora bulan mergo tanggal tuwa ana srengenge ana lintang. Nek bengi ana bulan ana lintang, nek awan ana srengenge ora kurang padha. Mula wong sing kundelan balik Kanjeng Nabi niku wong ora tau susah. Senajan atine nangis, ning nangis mergo bunga. Allahumma amin. Mula para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kadang-kadang dadi ucapan ngenteni mundhake gaji arep bodo golek tunjangan ra teko-teko usaha nomor wayu ngurusi perno urung ketubukan gajine medul tunjangane medul nyawane wis ora mula boten enten malih sing dadi seneng ning ati kejaba mung Kanjeng Mula Kanjeng Nabi dawuh kowe lek iman ngandel mek Gusti Allah iku ora bisa tepak ora bisa sempurna ora iso tepak nek kowe ora seneng mek aku munggu nilai lemu seneng mek opo yo emot kaya niku lho Kanjeng Nabi niku kagungan opo sedo niku namung nilar gantung setengah kantong niku teman ning gadheke klambi kering. Lho wonten iki mboten nate susah. Nggih penak nggih bunga. Niku isih mikir warna-warna niku. Nek dipun ngendikake. Wonten sahabat niku matur teng Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula niku mboten saged nek bisa kali jenengan. Namun jenengan niku Nabi, jenengan niku Rasul, kula niku napa? Terus becak terus pundi. Nek pun kiamat kula teng pundi jenengan teng pundi ya Rasulullah. Kanjeng Rasul dawuh, sesuk nek wis kiamat aku golek ana ning basa.
Ning masam niku ning nggon panggenan kumpul tiyang sak dunya nek pun ditangeki kok kubur kiamat mun dugi niku. Wong saanane bingung kepau boyang payingan wis anak lali pak lali wong sing hamil niku sanalika nglairke mergo wis lali sembarangan iku golek slamete dhewe. Kanjeng Nabi sing tampil teng mriku mangke nyelamet ning mati. Kanjeng Nabi niku sing tampil teng mriku mangke ndongake kabupate. Nek kowe ora iso kumpul tak iki besok sesuk aku golek ana nang pasar. Nek teng pasar kula mboten saged panggih jenengan Gusti Rasul. Golek ana aku nang mizan nang gone timbangan ngamal. Aku ngadepi timbangan ngamal atiku tansah duwe rasa aja nganti aku budal jegal sono kene sadurunge aku ro umat wis rampung ditimbang ngamale terus selamat. Allahumma yen mboten nek tinggal aku mboten sami kanjeng aku golek ana nang sirat nang gone wot sing dibentangake antarane masar tekan swarga sing ngisore neraka jahanam aku ning kono. Aku tuh bisa kali jenengan. Namun jenengan iku nabi, jenengan iku rasul, kula niku napa? Terus benjang dos pundi. Nek pun kiamat kula teng pundi jenengan teng pundi ya Rasulullah. Kanjeng Rasul dawuh, sesuk nek wis kiamat aku golek ana ning masar. Ning masar niku ning nggon panggenan kumpul tiyang sak dunya nek pun ditangeki kok kubur kiamat mun dugi niku. Wong saanane bingung kepau boyang payingan wis anak lali pak lali wong sing hamil niku sanalika nglairke mergo wis lali sembarangan iku golek slamete dhewe. Kanjeng Nabi sing tampil teng mriku mangke nyelamet ning mati. Kanjeng Nabi niku sing tampil teng mriku mangke ndongake kabupate. Nek kowe ora iso kumpul tak iki besok sesuk aku golek ana nang pasar. Nek teng pasar kula mboten saged panggih jenengan Gusti Rasul. Golek ana aku nang mizan nang gone timbangan ngamal. Aku ngadepi timbangan ngamal atiku tansah duwe rasa aja nganti aku budal jegal sono kene sadurunge aku ro umat wis rampung ditimbang ngamale terus selamat. Allahumma yen mboten nek tinggal aku mboten panggih kanjeng aku golek ana nang sirat nang gone wot sing dibentangake antarane masar tekan swarga sing ngisore neraka jahanam aku ning kono. Aku tuh nganti aku budal jegal sono kene sadurunge aku ro umat wis rampung ditimbang ngamale terus selamat. Allahumma yen mboten nek tinggal aku mboten panggih kanjeng aku golek ana nang sirat nang gone wot sing dibentangake antarane masar tekan swarga sing ngisore neraka jahanam aku ning kono. Aku tuh masar tekan swarga sing ngisore neraka jahanam aku ning kono. Aku tuh